tangi ning tebakan. Lah sing ning tebakan sapa wis ah? Lah ya ora ya, Mbak. Ndek apa tebakan ngomong? Mungkin enggak. Mbak suka gak neng mbok rasane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel Kang John. Terus? Arep apa Arep apa? wene? Iki ceritane no arep ngeprank berita. Prank berita ya? Tapi wong gum teko. Wong sing masak kok. Wong gum teko ki ya ayo dirasani ngono lho. Rasane piye sapa no? Ajak rasa nih. Rasa-rasan lho. Lah iya, Rasa-rasan apa? gak ngerti to, Cak. Iya tapi bebas jadi iki arep apa? Ngeprank. Ngeprank Rita ya. Kenapa? Ngeprank Mbak Rita. Rita kan dapat bagian paling oke. Kan Rita kan oleh paket dari Mbak Jogja. Jadi harus suruh untuk Mbak Jogja kalau wedul lho. Ora aman kok. Bong. Tingko lagi kon ngeprank Rita. Ceritane unboxing paket. Heeh. Wong gak tak wehi lek ngomong. Ngeprank ya? Dua. Ya, oleh kakek. Dua pasang. Jadi Liyane kan sak pasang. Oke. Kesel wong ngene. Tak setelani. Kulo berhubung rene. Awake dhewe ya omongane. Heeh. Prank Rita. Engko reaksine Rita kaya apa? Ngono kok. Ojo bukan. Ya. Butuhku muni wis ngono ya. Wes, Aku tak mau nyeneng. Iya? Melok nyeneni apa? Melok nyauri bangetan no baritmu ngono mbok rasani. Enggak Eh. Aku kok tak melok aku. Silat ora teko ta. Kuwi kaya Mbah mungkin Anu kudu centingan kae. Lagi Ki lho Ade Rio delok tili-tili jana. Udan. Engko gua mantol lho. apa tak tanyakan apa? Wah, Ora kan terang lho. Blituk ya jadi watak gandol padahal gak ditarik. Lah iya. Kok iso? Tiba gak Iya, Be. ditarik. Wes teko. Woe nek dilok sik. Topimu kata-katanya apa? Wis teko to? Bekerja sampai mati. Rencana kurang dana. Ya udah. Oh, banyak rencana kurang dana. Apa sedih ngono? Mau videone ditunggu nek pas oke. Ya. Oh, pas jadi kita mau unboxing paket dari Mbak Jogja. Apakah isinya paket itu? Kita bongkar bareng-bareng. Oke. Sing selerane semoko iki. sing ro selerane bojone iki kan. Oh. Sing milih semoko biasane dipakai suka. Suka Terus, ini Rita mulai dewi. Sepurane gak bagian dari kamu. Apa itu sampai kowe? Nah. Gak iso loh. Kowe nek untuk lainnya gak bagian aja Rasulullah. Ngono apa yo apa? Nah, yo urung rezekine ngono. Kayak surprise. Urung rezeki. Yo rezeki. Urung rezeki. Masa matae Kita mau unboxing paket dari Mbak Jogja. Apa isinya? Apa tuh, Bu? delok ki Kak. Apa toh? Dikira anu papan tulis. Kali kamu misroh kalau. Iki dari unboxing. Sing unboxing anu sik kanggo bocil bisa. Unboxing. Oh, tak. Buanting minggu malah. Iki kanggo mak-mak. Sik anu we. Iki diangkat. Ya anu nek ditodakane sing saka anu. Sopo jenenge kok pengirimane? Pengirimnya Gracia Collection. Ngene. Ini pengirimnya Mbak Cici. Mbak Cici, Pak. Terima kasih untuk Mbak Cici. Terima kasih. Tusita. Tusita. Karo Tunium. Pengirim Mbak Pengirim Cici. Cici. Mbak Cici. Iya. Ya, apa ya Mbak Cici?
Iki anu gak ya? Maksudnya dipilih apa padha? Awas pilihan. Sing iki abu-abu kayak yo. Wes ya kan vaksin. Oh, anu tekan dulu ya. Yo sama yo. Yo. Ya kok malah nang kono to? Oh tak obah lho. Piye nek wis bom iki? Tapi aman gak apa ya? Iki anu. Gitu ya. Tinggal latih sedikit. Ini dia. Nah. Cok. Betul tak? Apa itu? Wae jonggone arit. Mengko benet engko. Apa iki lho Pak? Apa to lah kok malah. Wis daster gelange Bobby doll. Antik kok. Ya, aku sama mbok itu. Gak roh ya apa? Dika. Ya ndak boleh. Beda engko Wis tinggo salat, ora tinggo metu. Nyetar weh. Ya, traweh sampean ya. Tas lembut terus Isis, Bos. Iya toh, iya toh. Jajal wae ndak engko. Kalah sombetil. Kita tunggu wes pas. Ya, maksudnya iki jajal. Terima kasih Mbak Tika. Terima kasih sih. Terima kasih Mbak. Sudah. Ayo terima kasih Mbak Jogja. Rezeki lancar. Ya. Pakat ya. Mbak Jogja, bayar dulu Mbak Jogja yang mulai kan bisa dapat kono. Mbak Jogja kayak perasaan ini gede banget. Wes sing ngene bahan sapa wis. Lah ya raro ya, Mbak. Dek apa tuh banyak ngomong? Mungkin enggak. Mbak suka gak neng mbok rasane. Kene ro medhun ro ngambak. Aku tinggal ini kamu ganti lo. Jangan-jangan. Jangan ide deh, Mbak. Lah masa terus aku ki baru direteri ceritaku ki tadi. Terus nek gak umat terus dirasani. Wis ya Pak, wis Pak Deno kelas aruh wis alhamdulillah. Bukan sama semua. Semoga berkah. Mau coba rasani. Ora. Jadi buat rasani. Sapa sing rasane? Ora. Alhamdulillah, karo aku gak meneng ae lho aku. Ora nek rasani nek warung. Sampe ora gak to. Tenan ora kok dikasih kau jadi video kak. Wes, Video malah rak. wes. Wes angkat tok. Ya sampora. Bahan lho ning koja. Kok aku sing dene ngewangi ora tau ora di trauma. Wis supra oleh loro, bahan oleh loro. Bisa jadi sing kono gone. Mbak rasa. Masa kene sampe saya ora metu kok lek. Tapi dia aku Bolane tambilan aja ambon. Mbak Ani kok paling sing ngadep. Aku yo aku sak penggaku mek. Lah kerja jangan. Rasane ora wong ora kerja. Ya sapa wong kene ro medhun sedina. Aku ngene iki lho dikai paket. Iki kan mbane ngrasani, kowe kon iki kowe arep tenan ora? Jangan berani sak kerja. Apa to? Kok segenah kerja Wong aku lho, ini ning kono diken deku. Ya tak Terus ngene piye Mas? kene ro medhun sedina. Ya sebenarnya nek apa eneng apa-apa iki sing tak celuki kowe mergo yo sing ndak kowe terus sombon. Iya. Ya terus nek ngene iki gak aku lo kerja karo Rio karo Dika wis banget cerita gak oleh gitu. Aku ya tak jajal. Oh, dah. Lah kalau pengen lo jadi jagal lo Ora dirasani. Oh,
Ojo dijajal. kowe dirasani. Kesana Rita ojo dijajal sih, Rita gak bagian loh. Ya tapi ya, Nah, anda dijajal. berarti Rita gak oleh yang mesak. Ora apa-apa dek iku jimbang atine. Aku loh. Kesampean iku setipis tisu. Ya aku iki sampeyan tipis. sampe samudra. Lah ora lho sing sabare setipis tisu ki justru aku terus dirasani. Dulur kabeh Terus maksudnya Lah tenang kuwi nek ngomongmu nek wis rasane ndak. Sama sing rasane aku lho ora. Lah jenenge aku kok jak. Kocak. Ya tak. Aku nek kono kocak. Lah nek kamu kowe ya kan. Wes seneng sing ndi? Seneng sing ndi? Ora kuwi ngene lho. Perkara paket terus dadi benteng. Orang nek Rita mau milih jajal ben milih. Sadene kowe seneng kok endi Enggak ha. Upama iki lho sing diri iki lho kene apik. Iki lho apik ngono. ora aku gak dadi gak Asline ki yo pengen. ora. Orang mau pengen seneng kok pengen di suara apa? Umpama seneng. Umpamane lho. Saladene. Ya saiki ra bagian ora Iki lho apa-apa. pomo. Kan yo Kok maksudku ki gak bagian yo wis. Iki kok dhewe ngapres kok kok gak metu. Sumpah milih bongkar ki ngerti. Iki kok pancen to gak metu kok omah tenan. Tek gak rangkepan. Maksudnya ya prak ya, aku prak. Aku tak iki wae saumpama. Lah nek ora apa-apa. Payung. Iki lho payunge cek iki lho. Iki lho. Ya anak wedok di milih di. Tapi sing milih Iki lho. ya. Beneran. Yo filmnya kaya ngono lah. Ini kok maju apa kok? Lah ndi kare mote? Terima. Ya ngono kuwi dhewe ra pengen dijajal apa? Ngono dhewe ra pengen. Jajal ya jajal tapi oleh ya aja. Ya komplain. Sumpah senengnya sih. Tapi cinta gini. Tak boleh. Iki padha mikir. Tidak sita. Tengahnya. Ini kok cowok wis ora rezeki kaya cek. Ngono kuwi kok wewe. Ora terima kasih. Gak bersyukur. Lengkek tak cut kok. Lengkek jere kon ngekat. Wis. Coba video saya Kak. Video Kak kamar jajal. Oke, aku tak senang. Boleh lagi sedukin apa? Senang ki. Kowe rasane tenang ora? Ora. Lah terbang sama ngomong. Gak tabak. Ayo sepawan iki. Yo. Gitu ya. Aku tak rasanya dulu. Beneran sekarang ya, Bro. Ladan ki lho. Adan ki ladan. Ora ki piye ki? Ki daftar ki sapa ae sing oleh? Bos. Wes. Iki turahane ki ngono aku. Iki lho. Rekam malah kok. Krungu nyaci. Paramen ya, tak iki wis paramen. Wis ora iki badari. Yo. Iki aku. Iki piye sama iki? Sela kuwi karo iki. Sela ndi guys sela? Bapak loro. Itu kan ya Kak. Soale gak Jilbabmu yo sing ngabuk ki to ra. Yo masuk Kak. Iki yo pasti gak untuk ini kan. Masa? Mana tuh? Saya kasih tapi. Yes. Mas Kak. Yo wis no. Berarti tenan nek gak beli aku. Ora. Iki sini. Gambar iso kejamu. Yo. Gak anti sing ngomong ya salah. Ya anti. Kamu
Jadi kita milih Kowe dasar loro, setelan loro, nek ibu-ibu iki sitok-sitok dasar sitok setelan satu. Jadi aku akeh men. Nek kok kan aku nek. Wes akeh dan Lah soalnya saya sendiri ya ibu-ibu. Nek salah sapa kan rumah Terima kan? kasih Mbak Cecekmu. Terima kasih. Terima kasih Bude. Terima kasih matur suwun. Blok apa? Dadi ya suka milih. Nah, Milih. kasih. Bos, jadi enggak ceritanya kita kan di prank lah, ternyata di prank ini gak juga kaget. Iya. Kebal kok, kebal. Ngono, iki aku matur suwun karo Mbak Jogja atas kabeh sing wis dikene pokoknya matur suwun. Masalah kita Allah sing balas, gak iso sapa apa. Aku dewa dinongo. Muga Mbak Jogja sehat selalu. Amin. Ayo. Rene to. Rene to. Ngono iki awake dhewe gak iso ngomong apa-apa yo. Terima kasih. Oke, sana ya Mas terus Salam putar. alaikum, semoga Mbak Jogja. Makasih Mbak Jul. Amin. Ngono, jadi kembali lagi sama kini, pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Tiktok salam asa, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas, saya Gamila.